pemirsa, pada sebuah siang yang terik, di sebuah warung tersembunyi di sudut kota Solo, terdapatlah dua remaja muda yang sedang asik bergunjing, ngerasani demuduk di depan Fauzan Abu Salam atau yang akrab disapa Jampes. Pes, angin tuh kabar mana wi? Aku meh takok. Kabar mana yo apa tuh nih? Sorry, kabar burung maksudku. Walah. Kabar apa? Jadi toh, krungu-krungu jadi mutu meh bubar. Dari sopo nih? Ya aku krungu-krungu tok sih, makanya aku takon Jampes. Ora bubar, mung do lagi sibuk dhewe-dhewe. Oh alah. Lah ngeponi seragame Bang Arum. Lah wonge sibuk nih Mas Melu e. Wah, mutu terancam bubar iki. Oh iya, harus apa kuwi? Gitarisnya mutu kuwi. Anu to catur. Oh iya, wonge barang ya sibuk proyekan anu kuwi to. Sektor sih lho. Sektos biasmu musik toys composing le. Ya santai. Ya sorry lah gaptek kok. Le ning di pes. Rasa sok full. Bayar sih, Mas. Re. Wah, lali, Pak. Nek sok wae lho ki. Utang meneh. Utang ini durung bar lho. Sok bar gajian tak lunasane kabeh. Wis, ngono ya. Ngapunten, Pak. Tuman. Jampes kemudian pergi meninggalkan warung dengan hati yang murung. Gundah memikirkan kata orang tentang bandnya. Kemudian bergegas diambilnya telepon genggam. Lalu dihubungi semua teman-teman bandnya. Sopo ganggu. Ngelaran telepon. Halo Mas Atur. Halo, Pes. Enak apa, Pes? Minggu iki latihan iso ora? Aku minggu iki ra iso latihan, Pes. Sibuk ngopo to jane? Luar bae ya. Aku garap musik tas lho. Wis, Wah, pateni. gangguan kayak musik wae. Tekan ngendi mau lali to? Ya Allah. Nah, Telo, gua tinggal lungo, aku ra delok. Mas. Halo. halo Pak Arum. Apa Pes? Lagi neng ndi? Lagi latihan karo Mas Melu iki. Oh, ora selo to. Ya wis nek ngono, Pak. Wis. Jampes, basisnya muduk. Aleng latihan aleng. Semak terus telepon ra tenanan. Yo, balik. Mas Rizal. Yo, lanjut. Ya. Yo. Masuk. Mas iki arep ning ndi, Mas? Nek ketemu sendok iki nek jalan apa? Sibuk to, Pak? Ya lumayan. Iya, mingguan iki lah. Sibuk Ngopo? kabeh. Mas Atur sibuk musik toys. Bang Arum sibuk Mas Melu, wis sibuk garapan. Tapi sibuk apa? Sibuk ra ngopo-ngopo. Alah. Ya wis, tak nomor sendok saya. Ya wis, heeh. Salam Hati-hati. opo iki lho. Salam ke Gus Entuk. Aduh. Yo. Jampes nampak terlihat kecewa. Demuduk tak kunjung segera bersua. Di antara semua personil Demuduk yang sibuk, hanya dirinya yang tidak mempunyai kesibukan. Jangankan latihan band, sekedar berkumpul saja, Mas Arum sering kali tidak bisa. Menurut kabar burung, entah burungnya siapa yang memberi kabar,
Mas Arum itu lagi sibuk dengan Mas Melu, sebuah grup koplo bersama Mas Santoso, seorang pria berkepala ember. Goro-goro muduk jarang ngumpul gitu. Ora tau latihan bareng. Kanca-kanca kuwi do nekokke. Dikira muduk wis bubar. Sing santai wae, Mas. Ben-benan itu. Sing penting tetep guyub, ora asal ngoyo. Sing penting tetep kumpul bareng. Kowe ngerti konsepnya ben-benane dhewe to? Kan persahabatan to. Konsep ben-benan persahabatan terus. Mending gak yayasan wae sisan. Bang Harum saiki yo diajak nongkrong angel-angelan. Iya, Bang. Saploke dolan karo Mas Santoso kuwi lho, Bang. Nah, woi, dia ngaboti Mas Melu. Mas Santoso ora sing ambil biru ya to. Ya. Lah kae Bang Harum karo Mas Santoso no. Yuk, balik yuk. Balik. Bareng di. Balik, Bang. Aku kok madu ngomong. Kat mau lho. Kau apa mau, Bang? Aku STCC, makroni sisi. Siap. Yuk. Mas Arum, ini mana kok? Apa? Aku wis warep ya. Ngopi aku paling. Aku anu nasi sayur es teh. Nasi sayur es teh karo kopi. Oke. Siap. Matur. Siap. Mas, di kopi Bu. Di nasi sayur es teh. Ada lagi apa Mas? Nasi sayur es teh. Ngerti ini apa pesen dhewe. Mas, terangkat bang dipangan, bang latihan, bang rampung, bang istirahat lu, Mas. Saya malas ya. Oke, enak toh? Melihat Mas Arum yang jarang serawung ngumpul bareng Temudu, Campes, Ceki, dan Catur, mau nggak mau akhirnya sering ngerasani Mas Arum dengan Mas Melunya. Aku ketulan dengan aku. Kau tinggal lunga. Lele. Seri lo. Aku emang penak play laptop lah, aku lo main. Penak ndokmu kuwi gawe musik iki yo suwe lho. Tapi Mas Arum lho. Wes larase itu bae. Larase wae. Renang ngono. Larase wes tak pesen ke es teh telu Mas, tak gufutke. Wis. Wis tak gufutke tenang hari. Es teh telu mbok gufutne lho, mbok wis tak mlaku wae. Lah bacut mau. Teknologi, Bro, daripada Iya. Nanti ki yo orang teko. Oke. Mas, Baru. Mbak Arum iki Thailand mau piye? do cangkeman. Mas Arum, Mas. Sorry, Mas. Es teh telu, Mas. Dulu 9.000, ongkir 9.000, total 12.000, Mas. 12.000. Es teh telu 12.000. Sing ora enek pecah, Mas. Iki susuke enak 100.000. Boleh. Wah, gitu. Tenang mawon. Kenalan seneng aku nih. Biasa. Es teh telu 12.000. Wis gitu Pak, kowe matur nuwun. Matur nuwun Mas Arum. Kondisi. Siap. Iki digasakke to? Cacak ya no. Wah. Arase. Ya seger es teh. Kuwi iki to, Bro. Piye? Aku kan karo Mas Arum ki mangan. Heeh. Ngono to. Lah pas aku karo Mas Arum mlebu nang nggon mangan iki kan ana cacah uduk. Iya. Langsung dulu kok. Lungane lho. Ora pengen ketemu nih. Dos lane acara kayak Mas kesusu. Wah, ora wong tatapane nyawang aku isine ra umum kok. Lho. Apa cahmu dhewe cek nek ditute ngono ki ya? Lah yo nek aku kon ngeben karo cacah ngono kae wis
Wegah. Aku ya ora masuk sih nek koyo Ora. attitude nol iki lho. Kowe lagi Aduh, gerak. kenal aku wis suwe lho. Jane wonge mereka gayeng-gayeng Ora galuh. Lah gak jane ben-benan pirang tahun to iki? 12 tahun. 12 tahun ben-benan attitude tidak ditanamkan nih. Wah, nol. Oh iya betah Mas. Kowe betah ya, Kan? Betano, Bro. Ini orientasinya dudu duit, Bro. Lho. Persahabatan. Alah, kok sih enek lho. Orientasi deh ben-benan 12 tahun mau persahabatan ini ngopo lho. 12 tahun kok nggo ternak, wedhus, babar, wakeh sugih. Bener. Iya ora? Bener to. 12 tahun mah ngopo. Mas Meli bangsa money oriented. Yo Lah iya to, Bro, golek duit ngono lho. Golek duit Ini iki ngono. enek income lah ya seneng. yo iso kudu hashtag lho. Iso nggo nuku persahabatan. Iya lah. Bener ah? Bener. Mending latihan ya, Bro. 12 tahun ben-benan mutu bubar ya mutu. Ra. Ternyata begitu pula sebaliknya. Mas Santoso dan Mas Raka pun tidak kalah sengitnya ngerasain temudut. Mas Arum berada di posisi yang ewuh perkewuh. Dilema dengan situasi yang sedang melanda. Kapan hidup latihan? Ambo lah, vokalisnya jarang ngumpulin. Kowe barang sih ilustrasi kok, Bang. Lah piye nek aku wong iki manut. Iki barang. Lah wong gagaso nek aku ora tetep musikan tois kuwi. Mudhup ya ora tau latihan. Vokalis iki kok tau teko. Gitaranmu yo dadi elek, Bang. Lah yo mergo vokalis kuwi lho ora tau teko. Ning ndi lho bocah iki? Nambo. Yo ketoke Rambut gua ada, aku potong rambut. Apik no. Batu. Kok perasaan minggu ini baru mbok potong dah. 2 minggu yang lalu. Aku tadi potong nih, 2 minggu pisan. Mbok gendake to ngono gitu. Kalau cok itu hak Bang, sampean. Ya ya potong deh. Oh iya. Sorry lah guys. Nah iki pasti sing gendake yangmu. Yang guru. Kamu dan apa toh? Lah mungkin Bang Arum ya. Apa gagas awak dhewe? Ngomong gagas pengaruhnya ora tau teko latihan. Nah iya. Kayang mengi dolahnya aku lagi. Oke. Dong apa ini? Ini rambut ini potong. Tuh bahas project. Tira. Jadi potong model apa, mau kali terminal. Oh teke. Sing kon Mas Melu Bang. Orang aku punya Mas Melar perform pes. Butuh ini ben kita gagal ya. Yang panggungan langsung waduh. Ini Mas Melu meneh. Biyen lho muduk. Pengke. Ra tau gelem. Tuh kon tuh kostum anyar ora tau gelem. Lah iya. Oh iya. Orang di sini urung kepikiran, saya lagi ndedit, Cuk. Ra tau mbok pikirke. Nah, ngomong wae ngono. Oke, Mas. Itu ngepes ra pes? Lah kowe ra gocek kok, Cek. Lho, Digolek Mas. Kok begitu, Mas? Dari ayo. Jackson C iki dinteni lho. Wah, itu sambil enggak? Yo ono. Ah. Ben yo soncek ben Pak. Iya. Tak cabut aja ya. cabut ono dhewe ngono. Oh, Are. terus lah. Gaglakan ember dipeng-pengke ya. Nggambar teko langsung ganyi, langsung glajus. Foto wis kok hidup bae, Bang. Kowe sing nyanyi, Bang. Aku tak ajar Berapa gitar. lagu ini? Aku tak ajar Jeki. gitar. Gak apa. Mending rasa ibas. Saya mending ngurusi medsos ini. Kusik bahas mau arme mau lho. Lah dhek ora tau teko lho. Gagaso Ini ki kudu diteges. grup WA aku tau jedul. Ra jedul. Dia aku gambar ngirimi gambar lucu lho. Daerah guyu. Ganti nomor kita ya. Ambo. Ije aktif, Bang. Tapi Tapi ora gagas. tapi dicekel Mas Santoso. Ketoke yo. Nah, Dewasa iki. ember gue meneh. Ember yo jan ember. Karo sing sisine lho sing ngendangi alise gathuk iki. Sopo jenenge? Sincan. Oh, tuh Sincan jenenge. Kancamu lho. Oh, ra kasu. Ora kasu. Aneh-aneh wonge. Iya, jan rodok ra penak wong ya, Bang. Males iki lho. Ora deket. Apa waru-waru mau? Ora. Iki saya sampe ero kuwi wong telu. Iya. Resah aku. Suwe-suwe. Udah melu kue pas. Melu resah. Nyanyine Mas. Apa? Ya mudhup lah. Adewe ndek mudhup kok ya. Arum. Sampai kala tanganmu
Sampai jumpa. Semakin tidak ada waktu untuk Demuduk, Mas Arum yang terkesan ngeboti Mas Melu akhirnya semakin dirasani para personil Demuduk. Tidak hanya klesak-klesik di belakang, kadang juga di depan Mas Arum langsung. Aku ki curiga nek Mas Santoso iki alien ya, Pak. Lah kok iso, Bang? Jarine Caca iki dhek iki ember urip kok. Kok iso do percaya nek kuwi ember urip? Bodohmu lho. Diapusi kok gelem men. Bang, menurutmu sapa, Bang? Bang. Nah menurutku toh, ini menurutku lho iki. Mas Santoso kuwi dudu alien. Tapi dhek iki wong wedok. Masuk akal. Ndase ditutupi ember ben ra konangan. Ngono menurutku. Bener ra? Terus sak kosan karo Bang Arum. Nah, anane ditutupi ember sirahe gen lolos saka bukose. Bisa nglobokke sak penake dhewe. Wah, payah kuwi. Mula mendino iku nang rundung terus karo ember kuwi, Bang. Lah ya kuwi. Nah, mulane engko nek awak dhewe ketemu Mas Santoso, embere dibuka wae ben awak dhewe ngerti dhek iki sapa. Masuk kuwi. Setuju Iya aku. lagi. Lah iya. Rasanya aku kok. Mas Santoso. Kecurigaan Demuduk terhadap Mas Santoso sebagai dalang pemecah keutuhan Demuduk semakin meningkat. Kemudian berniatlah mereka semuanya membuka kedok. Siapakah sosok di balik ember biru tersebut? Serbu! Iki Mas, Caca Muduk iki ngarani aku sing ora-ora. Bener apa ora? Ora Mas. Sing to iki opo iki? Terangno sih, Mas. Ora iso pokoke. Iki fitnah. Bang, kowe ngaku wae nek asline Mas Santoso ki asline wedok to. Kowe mbok kae ember gen kowe iso mlebokke ning dek ning kos-kosan. Bener pasti. Mas. Aku duwe tok tak buket kok iki. Buka. Piye? Wis do percaya to nek aku ki ember. Jane rasa mbok bukti iki percaya sekawal, Mas. Rasa emosi kok. Terbukti sudah bahwa Mas Santoso adalah sosok ember. Personil Demuduk terkejut dan tak tahu harus berkata apa. Tapi kan gue yo ngrasani ala Caca Muduk, Mas. Yo, aku menjaluk ngapura juga. Nek wingi-wingi iki aku yo sok ngomongke Muduk. Sok-sok ngelek-ngelek Muduk. Sok-sok ngomong sing ora bener juga aku njaluk ngapura. Aku yo ngono ya, Mas. Catur, Mas Fauzan, Mas Jeki sepurane sing gede ya. Salah yo. Yo wis iki wis clear kabeh to. Aku yo sepurane. Aku yo gawe-gene ngompor-ngompori cacah Muduk bendo anyel juga. Jadi aku yo ngapura. Aku yo njaluk ngapura, Bang. Ngarani Mas Santoso sing ora-ora. Tapi gue yo tulung tenan aku, Bang. Fokus ning Muduk doang, Bang. Aku yo njaluk ngapura ya, Mas. Tapi kok demone sampe yo bener yo cuma kuwi tok keberatane, tapi tetep Oke. Saiki ngene. Mulane aja do seneng rasan-rasan. Nenek masalah langsung diomongin harus bersangkutan. Malah marai seling surup, ya ora? Yo, Bang. Bener. Daripada rasan-rasan mending menang simpan ketemu wongnya lagi diomongke. Yo kuwi, Bang. Iya. Ngono ya saiki ya. Wis. Tos lagi. Tosek no. Tos. Tos. Oh, CS ya pokoke yo. Sedulur tak lawase. Yo. Jual semua. Bayar sih. Kelar sudah kesalahpahaman di antara Demuduk dan Mas Melu. Dua kubu yang tadinya bersih tegang, kini resmi bermaaf-maafan dan berteman. Bayar, Pak. Sampun nih, Pak. siapa iki? Ini kabeh tak bayar. Bobere. Heeh. Alhamdulillah. Sebagai tanda awak dhewe wis akrab meneh. Sip. Utang sampai sepingisan ya? Sisan. Barono. Sisan Mas ya. Sisan karo biaya kerusuhan mau. Oke. Kau ngerti dhewe awak dhewe rame-rame ngono. Jadi iki sisan tak bayar. Piro, Pak? Ki mau Tabe sudah 1000.
Sudah udah, Pak. Aku. Wah, ternyata aku Iki- nang nggawa dompet. Kunci motorku sih ninggalnya Pak, orang dompet ada Pak. Aku ya lari dompetnya. Pak, enggak, Pak. Wes, sementara jaminan. Jaminan. Bisa. Iki sih ya, tak bawa ya. Utangku ning kono ya, Mas. Ya wes, tak bawa ya. Sing somene ada dua hari ya. Sorry ya Pak ya. Coba. Ngerepoti tenan kok iya. Ambon ya, Pak yo. Iya, Zan. Mas Satur. Iya. Hati-hati. Ya, sehat. Oke. Pemirsa, hikmah dari kisah dalam cerita ini adalah rasan-rasan adalah kenikmatan sesaat yang akan mencelakakan kita di kemudian hari. Jauhilah oleh kalian semua rasan-rasan tanpa solusi. Karena masalah tidak akan menjadi sebuah masalah jika tidak dipermasalahkan. Selamat bekerja. Ingat, kerjaan seberat apapun akan terasa ringan apabila tidak dikerjakan sama sekali. Ikan hiu makan tomat. Cukup tahu ceritane wis tamat.